Banten. Nggih. Menika Bapak sementara mbok kena bareng apa? Bareng salin. Gila, ora kudu mukrim. Bukan mukrim. Bukan mukrim. Ora Mas, aku heran karo bapak niki. Pripun? Kabeh kok pi niku kumis napa kokot bolot. Oh, kumis. Iki apa rada kurang permono piye? Wong kaya kumis kaya pager kecamatan ngono kaya ora cedhol lho. Oh, tak kira kokot bolot ngono kok apik Mas. Kumis. Oh, alah kumis iki. Pripun, Pak? Kumis. Saestu nggih, Pak nggih. Okay. Ayo, mbok demek riko. Pak nggih menika bapak sinten menika? Leresipun Pak sinten? Oh. Piye? Sinten, Pak? Oh alah. Lho, gaule ra jamak Pak Alek lho. Nek digagas rek Alek. Pak Alek. Oh alah, Pak Alek sandale gaule. Leresipun Alek sinten, Pak? Alek Sukijo. Oh ya, oh iya. Nggih, nyuwun sewu nggih Pak, mbok lenggahe ra didingkupne sekedhik. Ketok kok kemrungsung ngono ya, Mas. Ayo. Catetan sa jroning ati. Catatan malah loro untu nyawang aku ya Mas. Catetan sa jroning